larang. Suarane muah ngono tok malah payune iso 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon muni muah no. Payu 40 yuta. Kudu mikir do iki. Kudu mikir iki lho. Mosok enek dalang kok dipadakne karo pedet. Lah iso ta. Wong dalang kok mbok padakne karo pedet iki lho. Jarimu nek suarane apik. Suarane apik, payune larang, sapi suarane. Wah, apik apa elek iki? Elek. Elek kok malah payune larang, ben besar ke lho. Payune malah mah ne 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah ekonomi. Mah ngono. Payu 40 yuta, renek wong nyang blas. Lho, tegese iki ajining raga ki saka busana. Wong ki anggere busanane besus, busanane apik, busanane pantes, kuwi mesti payune ya larang. Nah, contone kaya Mas Alek nganggo kejawen jangkep blangkon beskap jarik ketok miyayeni ketok mibawani payune ya larang. Semono uga sinden lho. Nganggo kebayak nganggo jarik berukut ketok rapet payune larang. Mergo ajine raga kuwi saka busana. Angger brukut, angger rapet mesti payu larang. Mesti wi. Iya, kowe ngerti purel ning karaoke. Kowe ngerti purel ning karaoke ora? enak atiku. Parake kok merono. Piye maksudmu lho? Kowe ngerti purel ning karaoke kae? Ya ngerti lah. Roke iki lho malah sakmene gitu. Roke ming sakmene. Kae malah 8 yuta, 9 yuta sewengi. Jajal, sinden iki berukut kaya ngene iki. Payu 8 yuta, 9 yuta. Oh, malah sing sakmene lho malah payune larang. Ya ora oleh dipadak roke sing sakmene iki payune larang. Payune larang. Nek sinden. Sinden iki lho paling lebih 750 lho sementok. Weh, pelecehan. Kuwi lho kadang jadi potong karo dalang. Padamu sik. Kowe iki aja ngono lho. Nuwun sewu Mas Dalang nggih. Di sini itu yang berkuasa penuh itu dalang. Kekuasaan seorang dalang itu penuh dalam pagelaran malam hari ini. Sebutannya wae dalang. Dalang kuwi tegese ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalke. Kowe aja ngino karo dalang, aja ngenyek pegawean dalang. Dalang kuwi gawean sing abot, rungokno kupingmu. Dalang kuwi abot. Dalang kok abot apa ngangkati gamelan? Apa masang debok? Wong teko-teko ari lungguh karo tok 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 kok muni abot. Ngone 50 dinyang ra oleh. Aduh, kok ngentahi meh. Ngene lho Ndol, dalang ki gawean sing abot. Abot ki apa ngangkati gamelan, apa nata debok, apa ngangkati diesel? Ya ora. Tegese abote dalang kuwi melek tekan pada esuk. Wong yagane kok apa ya turu, wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus lho. Wong sinden iki apa ya bisu, wong ya nyuwara teko esuk. Tegese ngene lho. Kok ora perkara melek, ora perkara apa. Berarti seorang dalang ki mergo dalang ki tanggung jawabe gede. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang ngono kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ngentahi kowe iki? Ora iso. Sukses orane pagelaran bengi iki tergantung dalang. Ora suksese pagelaran bengi iki ki ora perkara dalang. Lah tergantung apa? Tergantung genset. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, nek renek jensate apa arep garingan, arep pedhot gorokane apa piye? Wah, yo wis iki menjatuhkan tenan, Mas. Lah nggih. Berarti suksese bengi iki tergantung genset. Nek ngono ya sing penting ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Lah, bener. Enek gensete, uga enek solare. Apa arek mbok uyui gensetmu? Solar terpenting. Nah, nek ngono sing penting ora solar. Lah sing penting apa? Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, leh marep tuku nang ndi. Nek ngene bakul brambang, ora enek. Berarti sing paling penting, pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah napa niku? Sing penting tanah utawa bumi. Bumi sing paling penting. Ora enek bumi, mbok encepne ndi pommu. Lah, bumi paling penting. Nek ngono sing penting ora bumi. Lah sing penting? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Wis entek.
Lah Ya nek wis entek mbok parakne mrono ya wis entek kok iso. lah nek ra dadi parane rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok.